nek uang iku sampai mirsani aku bakal mlebu swarga. Wa ghafara lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar, bakal disepuro dosane dening Gusti Allah. Niki lah niki nggih, dadi napa cobi niki dipun cobi dipun lampahi nggih, cobi napa malih ing dalem malam liku likuran nek sampean jangkep malam 20 nggih tak terakhir ngkin malam 7 ya menjen ngimpi Kanjeng Nabi niku nggih pancen nggih mboten gampil. Dan Kanjeng Nabi niku sampun manggen wonten ing alam ruhiyah. Gita, mergeni niku sampean kali kula nggih kedah jawab melalui ruhi ruhiyah ditemeni ngeten lho. Pancen dibersihin ruhani ini, ojo kepingin macem-macem ojo. Ini tak pokok, ya aku kepingin kepanggih Kanjeng Nabi. Ini manggih mawon. Mboten saged gambar no, sing saged, oh iku Kanjeng Nabi ya. Cuma kadang-kadang niku sak keladapan. Ini tak, moro-moro nangis. Ini tak mawon, kadang setelah itu kodar niku. Ini tak, itu kodar niku. Nggih, salamun hiya hatta matla'il fajr, didulit karo malaikat. Nek tandane sampean kalu kula niku disalami malaikat niku napa? Mboten krasa, moro-moro ati niku cilik, moro-moro ati niku gembeng, nggih ta. Metu mata, mabanyu mata niku metu dhewe, ngeten lah. Duka sing sampean eling niku napa mawon mboten weruh. Napa sampean eling dosa? Napa sampean lagi seneng karo wong tuwa? Napa mawon? Nek sampean niku wekdal niku nangis, napa? Eling wong tuwa, berarti sampean niku dipun ganjar dening Gusti Allah khairun min alfi syahrin. Padha mbek nangismu iku 1000 wulan. Lah wis ta. Coba wektal sujud sampean kok nangis, dadi sujud sampean niku khairun. Sampean terserah teng pundi wektal niku sampean. Nggih ta? Wektal sampean maos Quran, padha mbek sampean maos Quran luwe sangka 1000 wulan. Nah niki monggo likuran. Nggih. Wis pokoke-pokok niku napa? Sing kathah maos salat, mau solawat, di samping mau solawat niku napa wonten dawuh malih saking Kanjeng Nabi niku napa niku sing ngantos dawuhaken lam yamut hatta yara makanahu binal jannah au yuralah, gak bakal mati nek gak sampai weru panggonane besok nok swarga. Cuma maos napa nika sepisan tok sedina. Nggih. Napa maos subhanal qaimid daim, subhanal hayyil qayyum, subhanal hayyil ladzi la yamut, subhanallahil azim wa bihamdih, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subhanal aliyil a'la, subhanahu wa ta'ala. Kira-kira enten sak menit. Mboten enten kok. Panjenengan sik kenemenan kok sampean niku panjenengan. Sik kurang nopo? Pun pirang-pirang jaminan saking Kanjeng Nabi niku lho. Pun nggih pun niku pun apal. Ngen? Nggih cobi kula sing dereng kula ijazahi nggih. Niku diwaca sepisan kapan pun. Nggih, kula niku kali sampean niku nopo? Nunggu wong toko niki nggih pun kula telekno sing kula tawakno niku napa padha mbek kopi instan niku lho nggih tak satu kali pakai 3 enten kopi ni susu ni gula ni kari napa sampean niku ayo ngomong nggih napa mboten nggih dangu pancen sik dadi ilmu tok niku napa dereng berangkat-berangkat nggih pun kula urut nggih ta
Hasbiyallah ya napa? Pun istiqomah napa dereng? Pun coba hasbiyallah sampai Kanjeng Nabi niku dawuh kafahullah amro dinihi wa dunya shodiqan au kadziban. Lah itu mentah. Pokoke pokok nek kon hasbiyallah iku kon waca ping 7 isuk sore. Ojo mana kon temen, masih gak temen kon goro, cuma mocot tok dijamin karo Gusti Allah. Mocot amin istiqomah sing kula takokno. Oh amin nek biyen kucing ya amin. Ya tau wong niki napa? Jaminan koyo ngeten saking berate senden tawakal niku lho. Nggih napa mboten? Hasbiyallah niku nggih ngeten. Napa sih bedane tawakal tu karo hasbiyallah? Ngeten. Nggih. Nek tawakal tu niku nggih. Niku digunakno napa mawon sing ketok napa mboten ketok. Sing jelas napa mboten jelas, pokoknya aku pasrah karo pangeran. Mbuh. Kita mek pun hasbi nah niku dhewe hasbi sing ngitung sing ngrangkum sing nganggep sing mirsani lho ngeten hasibtu lho hasbi niku lho dadi niki napa kenyataan niki napa kados napa niku wekdal Nabiullah Ibrahim ala nabiyina wa alihi salatu wassalam wektati pun cancang kare raja Namrud pun jelas-jelas api diobong. Nggih, malaikat niku nawakno dhateng Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim sampean wajine diobong, kepengin napa? Yen kula aturno teng ngersanipun Allah. Jawab jawabane. Hasbi ilmullah an suali. Cukup ilmune Allah ngawurui keadaanku ku wis cukup tinimbang penjalukku. Wis aku gak njaluk-njaluk maneh wis. Lho niku rak berat ta. Sampeyan dadakan iki lho, sakniki dikaplok wong marang sampeyan hasbiyallah, kangelan. Ya lho, saking berate hasbiyallah kali tawakal tu ala Allah. Napa dhewe pun Kanjeng Nabi shodiqan au kadziban nek kon gelem maca ping 7 kon goroh apa gak goroh temen apa gak temen kon temen ni apa enak-enakan bakal dijamin karo Gusti Allah. Matur yai pun gelek kula waca sik pancet mawon matet rezeki kula. Ayo ngomong ah. Ngen? Ngen apa mboten? Sik pancet mawon yai. Nggih. Arizku. Nggih. Rezeki niku dibagi loro. Enten rezeki zahir, enten rezeki batin. Rezeki zahir niku sing ketok mata, memenuhi kebutuhan urip. Rezeki batin niku pinaringan nerima, pinaringan balik menyang Gusti Allah. Lah niku sing luwe gedhe modele sampean mboten trima tapi kenyataane ati sampean niku napa nrimo mboten trima tapi nrimo. Lho niku sing sampean mboten sadari kadang-kadang niki wong sak kladepan wong niki ilmul hal nggih ta wingi sampean murang-muring dielokno wong barang saiki mari maca iki sampean dirasani wong hah babah. Sopo dari ini gede niki besok tapi sana kini betul apa napa kiri nggak tak besok siapa nih pingin dari uang sana kini apa uang besok kan oh Allah kan kepingin dari uang sana kini apa uang besok ojo mana besok uang sana kini sih terus dari uang kok. Sak niki mawon sampean sik dereng dadi wong kali kula niku sik wong-wongan. Nggih ta? Wong sak niki mawon sik dereng iso syukur kok.
Punta, ojo diwalak walik. Gak kira menang gak. Karo Gusti Allah, wa makaru wa makarullah, wallahu khairul makirin. Alah, sama lah isone sambat tok mawon. Ganggi. Atur yoyo kok bojomu uleken ya, karena iblonjo. Gitu. Niku diwaca ping 7, hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Niku diwaca sakwisi napa? Napa wau? Subhanal ayuh kon. Nggih, dadi niku napa? Nek subhanal ko ini daim niku diwaca ping sepisan. Tapi nek ping akeh nggih monggo mawon, nggih. Pun nggih, dadi napa? Niku urutane nggih dipun waos napa? Subhanal subhasbiyallah ping pinten? Ping 7 bakda subuh bakda asar lajeng napa? Subhanal qaimid daim dipun waos ping setunggal kapan mawon. Puntah. Subhanallah niku pun mboten kula saged matur puntah. Niku komplit subhanallah niku. Nggih, sampean sembahyang hajat nggih enten subhanallah. Nggih napa mboten? Napa mawon. Kita mergo niku napa? Subhanallah niku napa? Katok-katoki kula kali sampean niku ngrasa ina, ngrasa apes, ngrasa bodho, gak duwe daya, gak duwe akal, gak duwe ilmu, cuma kabeh niku ngrasa kagum ing dalem napa kekuasaanipun Allah. Subhanallah niku teng mriku kalimat ta'ajjub. Nggih, modele niku napa? Mboten nyuwun tapi komplit teng mriku niku. Niku ndudukna kula kali sampean niku sing perlu niku ngaku. Mboten perlu diterang-terangno, mboten. Sampean akoni sinten sampean kali kula niki. Ngene, sampean delok teng hadis sahih riwayat Imam Bukhari saking Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an ing niku Kanjeng Nabi dawuhaken dhateng hadis kudusi dawuhaken napa? Man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'ti sa'ilin. Sapa wae sing cuma sibuk zikir menyang aku gak sempat nyuwun. Lho, lak pun siji ta. Gitu. Jawabanipun Kanjeng Nabi, bakal tak wehi karo aku luwih utama tinimbang uang sing nyuwun kepentingane tapi gak gelem zikir menyang aku. Niki lho. Dadi cuma kepentingan pribadi tok. Mboten dibalekno dateng sinten Gusti Allah mboten. Niki sing. Tapi nek sampean senajan mboten nyuwun, tapi sampean niku ngrasa eling sinten sampean sinten Gusti Allah, mboten usah sampean niku nyuwun, mboten usah. Ya Allah, panjenengan kula niku apes ya Allah, dijawab kali Gusti Allah, aku sing maha kuat. Ngeten. Ya Allah, kula niki bodho ya Allah. Aku sing maha alim, tak wehi ilmu kon. Lho niku mek wong tarekat niku ngeten. Siji mek kula kali sampean sing kathah, ya Allah, kula sampean paringi ilmu ya Allah lho ngoncok. Mboten diweruhi sapa awake dhisik. Salah, mboten salah, kurang pas. Niki lho, pun nggih, dadi niku napa? Mboten kata-kata sing kula aturaken napa monggo napa sing penting niku kula wau napa addu'a ussidq estu niku lho mugi-mugi saged ngelampahi nggih mugi-mugi sak wayah-wayah tapi sing luwih sae niku napa sing langkung pas sak badanipun salat tahajud nggih sampean lampahi pun nggih. Jadi napa insyaallah mungkin benjing napa benjing napa ben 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 kita nggih nggih pun ben napa benjing pun nggih. Jadi insyaallah kanca-kanca nggih mugi-mugi pinaringan istiqomah.
pinaringan tumaknina nggih, mangke minggu ngajeng niku cobi grayang-grayang. Sing digrayangi niku napa? Neleki masalah Lailatul Qadar. Nggih. Nek cara Quran nggih pun paham, nek cara hadis nggih pun paham napa Lailatul Qadar, nggih napa mboten? Cuma sing badhe kula aturaken niku enten napa Lailatul Qadar niku enten napa? Terus wontenipun Lailatul Qadar niku kados pundi? Lan kados pundi supados semerap nek pancen kula kali sampeyan niku saged pinanggih malam Lailatul Qadar? Lah kabeh niki napa? Mboten kok liwat spekulasi mboten, dipun balekno. Yak napa pengalamanipun para wali? Yak napa pengalamanipun para sahabat? Yak napa pengalamanipun keluarganipun Rasulullah ing dalam Lailatul Qadar? Lho niki kenging sampean gerayangi.